kan bocah isuk mesti arep dadi bintang tamu. Wah, ternyata betul. Nah, kebetulan kesempatannya teng ini Pak Jumbo, teng dalang-dalang yang lain wis pokoknya kula nggih reman banget ketemu Pak Jumbo suwe mboten ketemu brengos wis tekan lambe. Tekan apa? Supaya arep dipangan. Kowe urung tau kesroget brengos kok. Wes bojoku ya brewok. Tak cukur ki Bune Dani ra entuk. Lah napa to? Arep tak resiki ngono iki Bune Dani ra entuk. Lah ora apa-apa ben apa? Apa Ibune Dani ra entuk aja, ngkeri-keri. Lah iya ben ala keri. Kembali baik madari Nduk Ting. Dalam Pak Dik. Kemarin adik saya itu masuk angin. Hah? Basan kakang nih mayang ning kene iki terus sehat gitu, terus nonton gitu. Sing pundi? Itu adik saya itu. Oh, itu adik panjenengan. Kok cantik sekali. Oh, wong sing kakang ini bagus kok iki. Lah wong langit. Dora terima wiyoga. Mula kowe iki nek arep kepengin ayu ku dadi adikku. Lah masa? Lah nek niku ayu to. Sedulure aku ki corak-corake ngono kae. Lho nek ayu, lah nek kula nurun jenengan ayu malah blai. Maksudnya kowe iki nek dadi corak karo aku, iki malah dadi saya ayu. Ndi ana? Nyatane iki lho aku cerak karo sampeyan apa enggak ngene. Beh, dipeleki wae. Pasirna Ting. Nyapa to wong nyanyi kok celak-celuk. Ora kowe iki nek nembang kok aja merem. Lah ya jenenge emang harus. Merem tinggal lu penonton piye, Jal? Ya wis tak tuti penontonnya aku ider. Panas. Penjiwaane apik. Dadi kaya piye kan lho. Dinamika, Pak. Heeh, wah luar biasa. Panas ojan lengaling sayang. Biyen ora tau ngene iki lho. Pripun? Nggih urung di bojo ora tau ngene iki lho. Loh, panas ora tau ngono lho. Kuwi jenenge improvisasi di dalam panggung, di atas panggung. Hah? Ya ngono kuwi improvisasi nih. Oh, ngono. Ya, nek biyen ora tau ngono biyen. Iya nek panas kan ngono. Iki bisa urung aku. Mesti sok dikon ngono. Muni. Orang apa to Pak Deno? Tapi make abine make binek kalabeng. Iki aku paling ora seneng iki. Pripun? Ket biyen ning sak ukara iki aku sing paling ora seneng. Lah jenengan mboten jelasne tekan saiki kok.
Ayo iki make